Esuk iki mbangane nganggur tola-tole ning omah ora duwe gawean, gek gur ngrasani tangga ngalor ngidul, iki aku arek mlaku-mlaku wae. Arek jarene nganggur kae nek ditelateni hasile lumayan, iki aku tak etok-etok ya nyambut gawe ra ketang gur metu-metu saka omah ora ngopo-ngopo wae. Ya minimal iso berbagi informasi wae kahanane desa saiki. Ya sapa ngerti wae manfaat dienggo wong rantauan sing ora iso bali, men dienggo ngobati rasa kangene ya wae ya. Dadine posisiku saiki ning sawah kerja wae iki ning Bulak Jangleng, kahanane kaya ngene iki saiki wae Bulak Jangleng iki. Dadine sawah kerja saiki iki ya selain dienggo persawahan ya dienggo wisata wae ning kono wisata kuliner. Dadine akeh jajanan-jajanan sik do ning kono kuwi wae. Jajanan apa wae enek wae ning kono, makanan-makanan kuwi iso mengobati rasa lapar. Ning nek rasa rindu ya ora iso wae, nek umane kowe rindu kampung ya mulih wae. Selain kono ki wisata kuliner, kene iki ya enek wae lintasan lari ya asline ora lintasan lari wae ya gur dalane ngalas. Arek dalane ngalas hitungane ya halus wae iki nek gur dienggo peplayon wae, kaya nalikane kowe arek ngentukke dheke sing dikeki sing halus-halus ngono kuwi wae. Ning tenan wae ning kene dalane ya wis lumayan halus wae kuwi ketok ta wae ning kono ora marake nyeples wae nek lari-lari ning kene wae. Pokoke alir wae. Pokoke iki rekomendasi banget. Mbangane wong do pacaran ki mubeng-mubeng masuk angin wis peplayon ning kene sehat. Mripate ya ijo namati gunung-gunung asik bunder kaya ngono kae wae gununge wae. Masalah sebagai umat manusia yang baik dan budiman awake dhewe kudu ngerti referensi antarane gunung karo sawah wae. Dadine ya men iso bedake antarane gunung sing ijo, gunung sing lincip apa gunung sing apa ngono kuwi lho wae. Masalah ya beda daerah ya beda gununge wae. Coba saka penontonku iki sing ngerti referensi gunung. Gunung sing apik sing kaya ngopo wae, sing kirake indah, kirake pas ngono kuwi wae. Ndelok coba wae. Bali ning topik ya wae ngandake gunung ora enek enteke wae, ngandake gunung, ngandake sawah ki ora enek enteke wae. Ya nek iso karepe mono nyambut gawe mempengi tukoke gunung karo tukoke sawah wae. Men tuweke ya kepenak. Wis wayah pensiun kari dolanan gunung karo dolanan sawah. Misale lho ya. Ning jan perkembangane kene iki pesat pol wae. Saiki selain persawahan ngono kuwi, kene iki ya dibangun wisata Lumbung Mataraman wae. Dadi gampangane Lumbung Mataraman ki sederhanane upaya dienggo mengedukasi warga nganggo sistem pertanian sing tujuane dienggo pengembangan komoditas lokal wae. Dadine yo enek filosofine wae, nandur apa sing dipangan, mangan apa sing ditandur, ngono kuwi ya wae, gampangane wae. Dadine kene iki wis murah pangan, nenek kaya ngono kuwi wae tambah ayam tentrem gemah ripah lo jinawi wae kene iki wae jan. Dadine yo ngapain takut hidup di kampung ngono. Masa tua harus dihabiskan di kampung nek aku wae. Ki wae kahanane Lumbung Mataraman iki wae. Ning kene yo ijo kebak wit-witan wis tertata, rek bangunane urung rampung wae cek tahap proses pengembangan iki. Apa sing dibutuhke, apa sing dipaske ning kene iki wae. Dadine konsep ngene iki ya digantungke karo daerahe wae. Beda daerah ya beda komoditas. Misalkan kene komoditase pari ya dikembangke nggon pari. Perikanan ya perikanan. Ya pokoke intine ngono-ngono kuwi lah wae. Sing genah kuwi iki saka masyarakat men bali ning masyarakat ngono ta wae mbokne karepe wae. Nek menurute sampean kepiye wae kuwi wae? Tolong jelaskan ning kolom komentar ya wae. Wis ya wae ngono wae ya wae. Menawi salah lepat salah ucap nyuwun ngapunten ya wae. Pareng.